jorone yo mangan kene yo menu mangan kene yo menu jogo. Ya nek kowe iki lelaki lajen kuwi yo ora sambilah dileset sapa sing ketok keluwen digae. Ora kaya ngono lho kok, gareng Petruk ra aku ki yo mung setoke nyekeli apa to iki? Gedang. Waduh, kok ketoke kulino nyekeli macet. Lah wong yo sekilanku gedang ndak. Waduh. Wong kono ki sampeyane bakul gedang. Wes ya, aja padudon. Wong wadon jajane nungguri tukang masak ngeteri daharan ndoro-ndoro kene iki ya kaya ngene iki jogo ki ya termasuk pedulian. Dibake. Kan obene tenan to. Praneng. Kok dhewe bingkang nggo dhewe omah. Ya. Kok seneng-seneng rasa padudon sing rukun. Rukun iki. Iki damai. Damai. Rasane ora. Rasane. Empat tumpak e bandoso terus kok ngono. Sapa tenuk ae bandoso. Tumpak bandoso iki bagong. Ya jodo reng wong ya kuwi wong paribasan ngono. Jenenge wong mesti. Nengah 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 nengah. Kowe pindah kok pindah. Lha kok susur ngono susur ngono. Lah ya wong jeblok rono ya ora apa-apa. Kok pe kentel karo gareng to? Kok kene tanganmu lho reng tak sampo lho iku. Walah, ora nesu. Kok ana nesu lho? Eh, aku iki lagi apikan rong dino kowe. Oh iya. Yo. Eh, sepedamu kayak ini wis mbok kompake kok urung sesuk jam subuh kira-kira pipisan gak jam. Eh, jam subuh iki apa enek? Yo kok ben cangkemku cangkemku dhewe lho, Dek. Subuh. Subuh jam 5. Kowe ora? Subuh jam 5. Hah? Subuh ngendi? Hah? Subuh ngendi? Seneng-seneng lelipur karo mlipur atine awake dhewe nonton kahanan kaya ngene iki awake bendoro kuwi lho kersane pecel areng apa jogetan jogetan banyu garah pan dhewe ha nonton gladeso gladakan Banyuwangi oh aduh truk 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 aku ora iso lho ngono kuwi engko tak makan wis to rene tak marahi. Saya gedangku tak salah nih. Heeh, iki nang aku iki cimo. Ora ora, aja mbok cekel terus keri. Masak keri rek dicekel, keri. Piye iki sing grojokan Banyuwangi? Iki aja kan ora grojokan, grojokan Banyuwangi. Banyuwangi. Sing kepiye? Heeh, tak marahi. Wis tak pro. Ya ora kok. Wis tak pro. Iki wong ning ngawur masak karo nyambel kok. Oh iya lah iki lho. Garek rene. Wis ora tak ngerti pananan. Ora ora. Wis. Kabeh nyetono aku tak arahi polahku piye salahku piye engko terokno. Yo. Ngintingane, Mas. Amine. Aku lu diki. Heh? Ning kene. Ngarepan Joko Karsis. Iki yo jeng jeng ning kene lah kowe ngentutno. Lho kowe minggir. Gerajakan Banyuwangi. Yeah.
Pasno. Ini rek. Kowe iki ping 5.
Bapak iso bongko. Oh, enggak aku iki iso rumangsa lho, ora rumangsa bisa lho. Iya. Pokoke kuwi tungane nek gelem ya gak sampe lok grup. Ngetono. Mas. Ping 5, Mas. 5 10 20 100. Eh, jangkrik eh. Siji wae ra bener kok sak. Bosok. Ayo, aku 5. Kae 6. Aku 7. Kae 10. Yo, bongkor ae, Bang. Iya, Mas. Nanjung nek aku pengen nemi jare. Heeh. Jare ping pira? Pindu ae tele-tele. Thank you.
Ben, disalin, monggo sak. Lanjut. Nilai kewatengan ini kanan, nonton kanan, rek. Iya, rek. Kau itu, rek. Pat, pat.